Nek swara ajeng kula kumpulke. Soale swara tanpa rupa mah wis banter. Iki musibah corona, iku uga corona. Sebenere niku punakawan niku njaluk balik sak utuhe tanah Jawa. Nah, terus kinten-kinten tanah Jawi utawi Nusantara niki saged gemah ripah loh jinawi. Soale sakniki lak tasik anu nggih, Mbah. Tasik mboten karu-karuan dijajah negara-negara maju ngoten niku terus nggih. Lah ngoten niku kinten-kinten taun pinten, Mbah, gemah ripah loh jinawine Nusantara niki, Mbah. Niku nek saged gemah ripah loh jinawi enten irah-irahan, murah sandang, murah pangan. Murah sandang utawa murah pangan tegese murah sandang ora ana sing nganggo, murah pangan ora ana sing duwe, mula tinebus pangorbanan sing ora kena diwelang. Mengku sak rampunge ana jejer ratu tanah Jawa. Nek ning wayang kasebut pari kesit jenengan wau punakawan. Nek tempu wayangane pari kesit, pari niku parian sit sing iso marekno kahanan yaiku engko jumeneng dadi ratu tanah Jawa. Napa artosipun ngeten, Mbah? Sakniki lak Indonesia utawi Nusantara niki lak dipimpin kalih presiden. Sistemnya kan damel sistem demokrasi, mboten gadahane tiang Jawi niku, gadahane tiang Lintu niku. Napa enten tondo, Mbah, niki bakal Bali kados riyen jaman kerajaan, jaman keraton ngoten napa pripun? Kinten-kinten. Oh, nggih, matur suwun jenengan kentos niki. Oh, nggih. Niki giliranipun enten silsilah pun kula aturi. Ha, Mas kersane sami-sami. Siap. Monggo Mas Adi. Santai. Pripun nek bahasa keyakinanipun Mas Hardi sak derenge pitakenan kula wau, Mas. Nggih. Kula badhe tanglet riyin jenengan tepang kalih Mbah Dani utawi Mbah Gareng niku kapan terus diajari nopo mawon terus okay. Manfaate pripun nggih okay. Nah sak durung kan kuwo ngertos cahaya biru nggih okay, rodok keras nggih okay, cahaya biru. Nah kuwo tinggal teng jero kamar nggih sembahyang madhep karo sing urip dateng mriku kuwo keng buka atine kuwo keng buka kuwo nek kuwo niku gadah sisilah tau gadah lalakon. Nah, teng mriku entene kali Pak Dene kula sing gadah Jawa sinto Jawa kuno kali Pak Dani. Nah, nek teng Pak Dene kula mboten jelas sampean teng kene Pak Dani sing gadah ilmu Jawa kuno. Nggih niku swara tanpa rupa, rupane putih tiange. Nggih nek saniki menawi nggih Semar niku. Nah, kalau teng mriki nyuwun buka atine kula ben nglampahi lelakon Jawa soale sing saged medar niku mung Pak Dani sing buka soale Pak Dani nggadhahi ilmu Jawa kuno. Nah, mun kula lampahi nggih wetonan nggih pripun suronan nggih. Lah taun 2019 akhir sebelum calon presiden sebelum satu bulan sebelum calon presiden mun enten 5 keraton besar mudun teng tanah Jawa njaluk balike tanah Jawa sautuwe niku perang alus saking kulon lor kulon kalih lor ebang niku mun perang alus dikawiti saking mriku ngantos sak niki.
Nah, kerajaan Daman niku entene setunggal kraton para dewa, mudun kraton Jawa kuno, mudun kraton Pajajaran Siliwangi, mudun mele kraton sing tiga niku Mataram kuno, sekawan kraton Pajajaran sing nomor gangsal niku kraton Majapahit Brawijaya. Lah, kenapa kok menemuruki kula? Lah nami kon Hardi. Riyendene ku ratune Gunung Tidar. Lah, medun mele. Kon ngumpulke para sesepuh Blora utawa Pulau Jawa Nusantara. Lah kangge maku antene musibah corona. Tanah Jawa mungkin mbon dipaku saking para sesepuh, perkumpulan sesepuh mungkin corona atau wabah niku saged mandek. Lah saka kono medune teng alun-alun Blora niku riyen enten pepunden namine Dendoro Somo. Lah Dendoro Somo niku tesih film. Lah film mungkin enten sing manggil poro sesepuh. Lah Dendoro Somo tangi medune Semar kali Brawijaya medun. Lah medune mriku mungkin dijejerke ratu utawa ratune poro sesepuh Senusantara. Kasebut nek ringgit parikesit. Lah bakdo niku enten mele Semar niku kalih Ratu Kidul, Ratu Semar sak jajare kula nggih dhewe dhuwur nggih wetenge nggih gedhe. Ganteng tiyange. Sing tuwa niku ilmune. Ndah Ratu Kidul mun nyebut mung sampean sing saged ngumpulke Ratu Sewu. Ndah saking mriku kula dipanggil Prabu Dewanata. Prabu niku Ratu ning para ratu, Dewanata niku sing saged nata sekeng para dewa. Lah saking kono mengken nek sura ajeng kula kumpulke. Soale sura tanpa rupa mau wis banter. Iki musibah corona, iku uga corona. Sebenere niku punakawan niku njaluk balik utuhe tanah Jawa. Nah saking jero ati niku dipendhet. Awakmu mbiyen niku medun lair ing tanah Jawa. Piye titahmu? Nah, dijaluk saka barang alus mau sampean melu ndi, melu Jawa apa melu wong asing? Soale wong Jawa wis lali jawane. Enenge jawal mbek jampeng sing Jawa to meh jarang. Nah, barko kono iku mau dicipuk dadi wong iku darani corona iku mau dadi uga loro gak apa ana gak ana loro yo wis dikake ambulan kan ning kono. Lah saka iku mau kon ngumpulke para sesepuh kangge maku tanah Blora nggih khususe Pulau Jawa Nusantara ben adem ben ilang musibah. Nggih, terus kita kenen kula wau Mas Hardi. Nggih. Terkait ke depan apakah kemudian bumi Nusantara niki badhe wangsul malih tenggene zaman kerajaan napa mboten ketingali. Nggih, ngapunten. Rien-riene kan para ratu, para raja mun kalah perang, lah para sesepuh niku kan mengkrat teng gunung-gunung. Lah mungkin nembun dikumpulke niku mboten enten sing namine dukun, sesepuh adu ilmu. Dadi ana emok ayem tukar kawruh. Ben kangge maku atine para manungsa ning Pulau Jawa. Dan ke onok sing jengene iku ngonku iki ngenku kan ngono.
Lah mungkin nek wis dipaku wis dikumpulke para sesepuh kan gak ono sing jengene adu kasekten. Salah-salahan sing kanggo sanet apa-apa kan onone kan mau jejering urip. Aku pengen urip sampean pengen urip lah urip iku sing meneh sapa sing gawe urip. Dititahno ning alam donya kan kan urip. Lah urip iku piye? Urip yo siji mergawe uga milik hak wong liya yoga iri ngene-ngene lah posisiku kuping padha uripe lah urip saka biyen iku wis pernah dijejerno saka ratu lah ratu iku kan medun saiki wis gak ono dadi iki ratu wis gak ono ning Jawa suwung wis suwung lah engko tiket perkumpulan persatuan para sesepuh mungkin lagi dadi sing jejer urip sing sak benere iki kan gak ono sing jenenge para sepuh para kiai-kiai Jawa niku do tarung onoe mok bebarengan urip ning alam donya nggih urip sing sak benere niku wis swara tanpa rupa wis ngongkon ngono cuk tahun 2020 wis ngomong kon kumpul para sesepuh nggih maku utawa nggo ngilangi corona tapi ngantos sakniki kan durung durung kumpul nih onoke mok salah-salahan nggih kula tak anggut malih bagareng dilanjut sekedap malih nggih Pak. Asik kiat panjenengan. Tak asik. Gaul kok. Gaul. Matur suwun Mas Hardi. Penjelasanipun mugi-mugi rencana untuk mengumpulkan para sesepuh niku saged kelaksanan secepatnya, wonten nggih. Bagareng ngapunten. Kathah tiyang lagu spiritual nggih. Niku mesti angsal dawuh. Angsal swara tanpa rupa. Angsal wisik. Angsal wisik, angsal tulis tanpa papan. Napa lah nyebate nggih. Lah ngoten niku enten ingkang meyakinkan. Awakmu iku ratu adil. Awakmu iku sejatine satriya piningit. Ya awakmu kuwi nabi. Awakmu kuwi Imam Mahdi. Lah ngoten-ngoten niku sejati napa mboten kinten-kinten Mbak. Matur suwun aturipun Pak Indra. Wedal sing dipun aturaken Pak Indra kala wau nek kula eneke mung percaya. Nek tasih mboten percaya benjang jenengan nglakoni tetep niku ketemu. Mboten iso jarine. Nggih. Disebutno nek jenengan wonten Tuban, mangke disebut Danyang utawa kumuarane Tuban. Saged nyatu kalih panjenengan lan sedulur tuwa wau marmarti kakang kawah adi-ari-ari nyawiji. Niku nek pun kepanggih niku sedoyo enten tulis sing gantung tanpa centel kasebut buku Adam Makno. Nek Ronggo Warsito, Sri Aji Joyoboyo Kediri, Bintang Jemur niku sing duwe para dukun enten tulis sing gantung tanpa jendel nggih. Nek kula mboten jarine enten jarine yakin wonten contone daleme Pak Indra kula wau wonten.